Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Alia Mauli dan Nur Alima saking kelas 11 BPF kali. Badhe maca geguritan cita-citaku. Cita-citaku sinau rino kelawang wengi lan memuji Deni Hyang Widi. Paring ana usada supaya padhang cita-citaku. Anggonku nguber cita-cita, muga dadi bungahe wong tuwa ingkang kersa paring pandonga lan paring katresnan maring kula. Jroning pamujiku maring Gusti, muga Ibu paring bagas kewarasan, saged mriksani lan nyekseni anggene kula gayuh kasembadan. Cekat semanten geguritan saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.